suwe babar pisan ora ono kabare sajake rada laler mong tansah ati ple yen pinuju jagat lati esame kangen mulat sinok netro tajem yang jadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng pepanggihan kalian keluarga kesenian Jadilan Krido Budaya Turangga Muda ingkang mapan wonten ing padukuhan Gondang Pusung Bukir Sari Tangringan.
Wonede dalu menika sampun kepareng hibur dumateng sedaya masyarakat wonten ing padukuhan Karang Kendal Umbolarjo Cangkringan. Ingkang kaping sepisan keluarga Krido Budiyo Trunggawudha ngaturaken agunging matur nuwun kang tanpa pepindhan. Jalaran kula sak rombongan tinimbalan dening Bapak Surip sak keluarga. Inggih awit tasakuran utawi syukuran anggenipun pinaringan momongan ingkang nomor 9. Wonten ingkang kaping kalih keluarga Budiyo Trunggawudha ngaturaken agunge matur nuwun dhumateng sedaya masyarakat ingkang sampun kersa nimbali kula sak rombongan wonten ing padukuhan wonten ing dalu menika. Ingkang salajengipun dhumateng sedaya pamirsa sedaya mobile samangke anggenipun beksan para kanca-kanca saking Gondang Usung wonten kirang trap jilanipun saestu saandaping mana kula sak rombongan nyuwun agunging samudra pangapsami mugi kase kacakno legah kanthi mirsani kanthi merdika ingkang kasuwun sak rombongan ampun ngantos wonten gondo rencana menapa kemawon ingkang ganggu anggenipun beksan kula sak rombongan mekaten menggah atur sapolo saking keluarga Krido Budiyo Trunggawudha monggo sugeng hamirsani ngantos paripurnanipun acara wonten ing dalu menika mekaten saking kula kita akhiri salam wassalamualaikum.